Genti buta babrai. Kancaku mati. Genti sakile neh perang karo. Ayo. Bedelmu. Tulungi. Buta babrai tulungi. Tulung bentang. Tak. Maju akhirnya. Masune. Dentak. Luar biasa. Nyuwun sangu Mas Andi Om Andi TB, sangu nibe. Wis kok kon nyakil ora mau sangu iki. Aku yang buta loh. Aku yang buta yang langsung bayari loh. Ini. Oh. Susune pas sikit mayangna cek kene. Nang omah wae ya. Kalau ibuke sing nyoteng ibuke ibuke. Wis tau nyekel dhuwit 100 urung? Apa? Wis tau nyekel dhuwit 100 urung? Sudah. Wis. Leh, kaya aja nggodho cah cilik kene iki. Nggih. Susuk 75. Weh. Ayo sing ikhlas kok iso. Ikhlas ora? Aku ora ikhlas. Walik nyuk. Sing kudune muni ngono ki sampean kok. Aku gak ikhlas. Dosa no kowe kok iso. Om TP ya. Wis dadi dalang sing hebat, sukses. Wes luar biasa. Kuwi ben arep golek kursi mebel ning gone bapake.
Somben usaha. logar anak-anak dalang-dalang kecil dolan ning Rembang nggih, tak paringi wayang Pak Sigit. Oh. Niki bapaknya mebel ta, Pak? Sing sangka, heeh. Mebel, aku pesen bapakmu tusuk gigi. Dinglek. Tusuk gigi ya. Tusuk gigi piye ta? Yo kok mebel. Lu cangkemmu lho sepiro kok iso tusuk